nih Mbak. Kata-kata. Kata-kata nih. Bakas halo nih Mbak. Bagas halo lek. Utuh sih Pak. Ya kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini apa? Untuk Jaran Puspo ready. Oke. Siapa mau menanggap? Ini orangnya. Keren. Full. Utuh. Full dati. Wah, sesek. Oke. Small Mas. Oke. Gak mahal loh Mas. Cuman 7.000-an aja lah. 7.000-an. Kita kata dia Mas. Pokoknya full ya, full set. full happy ya. Wah. Sak mendemi. Oke. Semua kebahagiaan Bapak pejuang Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pemanggihan kalian kesenian Jaranan Puspo Taruno ingkang mijil saking Desa Ramanaji, Kecamatan Raman Utara, Kabupaten Lampung Timur. Dumateng Bapak ingkang Mengku Gati, inggih menika Bapak Andi Aprianto, kula ngaturaken matur nyembah nuwun dene napa saged nimbali kula sak rencang Puspo Taruno ingkang badhe maringi panglipur. Inggih menika dalam acara pernikahan dan putri inggih menika Dinda Amelia Pratiwi pikantuk Max Yayan Setiawan. Mugi teman-teman kekalih sak sambunan Jakobul sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan boten kata lumpen matur nyembah nuwun dening jajaran perangkat desa inggih menika Kelurahan Kesuma Jaya, Kecamatan Bekri ingkang sampun nyengguyung napa ingkang dados ajatipun Bapak Andi Yanto lan Ibu Triwahyu Ningsih. Boten kata lumbahin matur nyembah nuwun kaliyan jajaran Polsek saking Kecamatan Bekri ingkang sampun maringi izin anggenipun Puspo Taruno pentas wonten ing tlatah Kesuma Jaya punika. Bapak Ibu ingkang kehormatan sakderengipun Puspo Taruno ngayahi jejiban mari panglipur dumateng panjenengan sedaya. Pramila kula nyuwun izin idi pangestu dumateng Bapak Ibu sedaya pisepuh lan pinisepuh wonten ing Kelurahan Desa Kesuma Jaya. Anggenipun Puspo Taruno maring panglipur boten manggi alangan setunggal punapa tansah pinaringono Gusti ingkang Mahaji. Salajengipun Bapak Ibu ingkang kinurmatan Puspo Taruno badhe ngayahi jejibahan wonten ing tlatah Kelurahan Kesuma Jaya. Inggih menika badhe paring izin pangestu dumateng kaki danyang ini danyang ingkang mengku wonten ing tlatah Kusuma Jaya. Pramila Bapak Ibu ingkang
kejiban ngayahi kejiban maringi suguh sesaji wonten ing tlatah Kusumajaya. Sesaji kula semanggaaken semoga Mama